Pas di SMA lho Le. Nggih. Iki aku ora ngomongnya aku nyeneni. Oh, gelo apa ora karo aku? Mboten. Gelo nang mulai. Dereng Gus mulai sangu. Ya, Fatihah Hindal Fatihah ya cetha. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya ora salah. Tapi duduk kuwi. Malah ngongkon aku Fatihah malahan. Siji ae. Nyoh ki tegan gawa. Wis tak ombe wis tak ombe. Tegan kalian apa nih? Gorengannya muter-muter Gus. Bakul ya masamu. Wis iki kekno Febri iki sampean. Wis ngono. Dum loro. Ya iki tak go mulih dhewe. Lah pancen sugune iki aku ora nggih kuwe kok nyapa wae. Paron-paron Gus. Ora lek kuwi wis kabeh utuh mbok gawa kok. Lah mungkin kalau dum kali rencang. Ya salam mbok dum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam liridai lidina masyaikhina ma'alimina khususan man fatahatin hadal qaryah hadal wilayah Beji Wonorejo Wates wa ahliha sedanten penduduk ugi masyarakate mugi-mugi pinaringan sihatan wa afiatan paringi rezeki lancar halal barokah thayyibah putra ingkang solih solihah keluargane guyub rukun masyarakate guyub rukun mugi-mugi kuwabe istiqomah ibadah ngantos benjing husnul khotimah diqadail hajat wa litafil balayat wa likasfil kurbat al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya amin ya rabbal alamin. Bismillah alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidil anam nabiyihil ladis tangqadana min ibadatil awsani wal asnam wa ala alihi wa ashabihi nujabail bararatil kiram subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Ingkang kula hormati kala takdimi para alim ulama, para kiai, bunyai, sesepuh, bini sepuh, pejabat pemerintah desa, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, tahu Pak Kepala Desa nih, diwakili sama Pak Kasun, Pak Mudin, ugi Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, pengurus NU, wonten Pak Rosyid, Pak Kaji Rosyid, ugi ingkang kula hormati grup hadroh, ugi sedanten kepanitiaan, para jamaah, masyarakat Beji Wonorejo Wates nggih nderek. Mugi-mugi panjenengan paringi rahayu, wilujeng, sehat. Mugi-mugi jenengan kabeh rezekine paringi lancar, halal, barokah, thayyibah. Mugi-mugi kuwabeh diparingi kemudahan segala urusanipun, minimal golek utangan penak. Nyaure uang. Ya Allah. Yang pertama-tama dan yang paling utama adalah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita semua bisa berkumpul malam hari ini dalam rangkanya nggih sholawatan, nggih pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan HUT hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-81. Moga-moga Indonesia tambah barokah. Amin ya rabbal alamin. Indonesia itu mempunyai kekuatan yang tidak dimiliki sama kekuatan lain, negara-negara lain. Dan ini termuat dalam lagu Indonesia Raya. Duh kok wau sampun nyanyi Indonesia Raya napa dereng? Di situ ada
lirik yang berbunyi bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Jadi Indonesia itu pembangunan jiwa itu lebih dulu, sebelum pembangunan badan. Kalau yang kita maksud pembangunan badan itu kemerdekaan, berarti Indonesia itu baru merdeka 81 tahun. Pertanyaannya, kebudayaan Indonesia, wong-wong Indonesia kuwi enek 80 tahun apa sadurunge niku wis enek bangsa Indonesia? Sadurunge pun enten apa dereng? Pun wonten Mbah Mursat, wonten Mbah Wasil, kathah pondok-pondok pesantren. Nggih napa mboten? Enek Mbah Wali Songo, enek Mbah Sunan Ngampel, wonten Mbah Yai yang usianya ratusan tahun, puluhan tahun. Jadi Indonesia niki pun wonten sadurunge merdeka. Lah kok nembe merdeka? Karena masih berperang melawan penjajah. Saking kewedene penjajah sampai saiki penjajah mlebu nang Indonesia mboten wantun. Maka sampean nggak perlu khawatir Bapak Ibu. Jangan-jangan nanti Indonesia kayak Palestina akan dijajah sama Israel. Yang terakhir Israel menyerang Iran dengan rudalnya. Aman. Saya jamin Indonesia tidak akan dijajah karena Indonesia mempunyai kekayaan yang luar biasa berupa sugih dukun. Polisi TNI kadang meroni dukun kok kadang. Lah dukun pijet. Lah mijetnya anakmu ning ndi? Lah iya bener. Lah berbagai macam dukun di Indonesia ada. Sing bagian golekne tanggal kae ya enek. Nolak udan ya enek. Dukun lah, dukun pijet, dukun bayek, dukun santet, dukun manten, dukun cabul barangnya apa tuh? Dukun lawi maerot barang kuwi, gedek deh barang ra genah kuwi. Jadi kekuatan mistisnya kita itu luar biasa loh. Iso mencapai tingkatan spiritual kayak dukun ngono kuwi ya mergo ahli tirakat, ahli riyadhah. Dukun iki ra iso uripe penak wetenge wareg terus turu-turu gak iso, mesti betah melek, betah luwe, betah tirakat, betah riyadhah. Lek gak ngono ra mandi. Saya itu pernah menghadiri suatu pengajian di daerah Ponorogo. Ada yang dikatakan kiai atau ulama niku rada khariqul ngadah rada aneh, rada jadab. Tapi ya kiai, kiai. Lek terkenale ya iki Mbah Wali, tapi aku ya ora roh wali apa ora. Tapi sing jelas sing teko ning ngarepku kabeh iki insyaallah wali. Ya ada sing wali murid dan sing wali kelas. Lah niku pas badhe jawah Mbah Wali niku rawuh. Wah, petanggon diuyui. Liya-liyane udan niku kono terang dhewe. Wis mbok diwacakne apa aku ya ora ero. Jadi ada orang-orang yang mempunyai kekuatan yang kedekatan sama Allah luar biasa itu banyak para bapak, para ibu. Kata Indonesia ini pembangunan jiwanya lebih dulu sebelum kemerdekaan pembangunan badan itu urung enek fasilitas. Mulane wong tuwek-tuwek kadang pamer zaman nom-nomane. Lele saiki wis penak kabeh, dalane penak. Wah, zaman nom-nomane mbah biyen. Oh yo arep rono ngontel. Arep ning pasar ngeronggo mlaku, ya ora. Batinku wong tuwek-tuwek seneng pamer rekoso padahal aku ora pengen belas wi padahal. Oh, biyen abah mondok sampai tekan di dia mlaku. Ngono ceritane aku padahal yo ora pengen aku. Tapi pancen zaman semono kangelan, makanya akeh wong tirakat zaman semono. Sego ra patek enek biyen mangane apa? Gatot, gaplek, sego jagung. Apa neh ya Pak ya?
Kadang karak ya dipepe terus garek ngekum ngono tok nggih napa mboten? Saiki sego saking akeh dadi BLT, dadi bantuan. Saking akeh sego lho baru oleh bantuan didol neh. Wong ya teko. Nungguin ning emper kalau kaya. Oh konangan ya wis sepurane Bu, tak boleh. Ya coba sorot. Iki piye ta? Ya Allah. Saiki wis penak. Oh biyen rekaos sangat. Makanya wong biyen niku hebat-hebat mergo tirakate pembangunan jiwanya itu luar biasa. Ya Allah. Makanya bangunlah jiwanya dulu. Makanya dalu niki ya ngaji. Kok baru badannya, kok lek ngaji oleh ilmu ya sembuh raketang pirang persen sing kok klebu ngene panjenengan ya oleh seneng mergo selawatan, mergo zikir, mergo tawasul, sesuk nyambut gawe ya tes malih, anake sekolah ya mundak semangat malih. Ngoten lho Allahumma amin. Ya kula jak selawatan riyen nggih. Kuncine lawang swarga sing banter ya nyemauri ya. Ora ana lafat liya bareng-bareng la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah. Tangan diangkat semuanya. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sangkas la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang swarga ora ana lafat liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah kula nyakseni boten wonten pangeran maneh kejawi panjenengan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ajine manungsa urip saka ayang-ayange dhewe atine kang manunggal nyembah Allah kang maha tunggal jajakalan sirane katake setuhune amal niku dados manjing ing neraka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang swarga sing banter ora ana lafat liya bareng la ilaha illallah la ilaha illallah Rasulullah
subhana malih la ilaha illallah la ilaha illallah Rasulullah sallallahu ala Nabi Muhammad. Mulane dawe Luqmanul Hakim menungso niki wonten 3 bagiane. Sepertiga kembali kepada Allah, sepertiga kembali kepada dirinya sendiri, dan sepertiga balik ning lemah malih. Sing balik ning Gusti Allah napa? Roh arwah awake dhewe. Arwah awake dhewe balik ning Gusti Allah. Fa amma ma huwa lillahi faruhuhu. Arwah awake dhewe balik ning Gusti Allah. Sepertiga lagi amal. Wa amma ma huwa linafsi fa amaluhu. Amale awake dhewe balik ning awake dhewe. Dan yang terakhir wa amma ma huwa liduti fa jismuhu. Sing balik ning lemah kuwi jasate awake dhewe. Jadi soalnya wis mati balik kabeh. Iki jadi tipe 3. Ya jasad, ya amal, ya ruh. Lek ruhe esuk balik rono kabeh. Dadi menungso niku enek ruh, enek jasad. Jasad iki ya sing ning awak ketok iki jenenge jasad. Ruh iki jerone. Ruh niku jerone. Lah esuk balike ning Gusti Allah. Mulane lek enek wong ninggal pengumumane mudin ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngaturi pirsa masyarakat Beji Wonorejo, panjenenganipun Kang Solikin. Enek ora Solikin jenenge? Enten urip ora? Oh mboten sios urip neh. Gantos Kang Slamet. Enek ora? Enek gak sida urip neh. Panjenenganipun Pak Rebu. Oh ganti kemis ra sida. Kan jenenge wong biyen iki lak mayar ya. Pak Rebu, Pak Kemis. Ya Allah. Karena innalillahi wa inna ilaihi rajiun maknane semua akan kembali kepada Allah, ngono lho. Lah ruhe awake dhewe iki sing jero niki. Cara HP no enek sing casing-e, enek sing jeroane. Kabeh HP kan padha to, Pak. HP kula, HP-ne Pak Rosid, HP-ne Pak Ki. Cara kon njaba wis kotak ngene iki. Sing garai beda yang jeroane chipset iki nggawe Snapdragon apa Mediatek. Nah, kene paham kene cah IT ya. Kamerane iki berapa megapiksel? Beda, Bos. Ya polisi nah gagah awake HP-ne retak. Ketok wong lanang iki kaya wong kere. Aku yakin iki bojone wong iki jelas HP-ne iPhone. Wong wedok HP-ne iPhone, sing lanang HP-ne kaya gembel. Wis ngono nasibe wong lanang ya, Pak ya. Oke, tentara nggih Gus nggih. Tentara gagah deal karo bojone alah kaya wong goblok. Lah bedile cekel bojone langsung kukut tok langsung. Berarti bedil seneng omah lho, Pak. Nah. Padha aku ya ngono. Nah, sing bedane napa? Jeroane. Mulane regane HP beda-beda, Bu. Sing HP-ne Oppo, Realme, Xiaomi. Kuwi engko ya regane beda karo sing iPhone. Nah, ta? Beda ya? Karo sing Samsung apa Samsung to? Oh kleru, Samsung. Ya ponakane Samsung lah ta. Dadine Samsung. Lah bentuke padha Gus, jeroane sing beda. Menungso ya ngono. Bentuke padha kabeh ya mripate loro, irunge ya bolongane loro, lambene ya sitok, kupinge ya loro. Lah siji kok beda-beda, ya mbuh ya jeroane sing beda. Ya, nggih napa mboten? Garek diisi apa? Iki ya padha karo aku. Niki seragaman coklat kabeh seragaman loreng. Nyapa jeroane beda, pendidikane polisi mbek tentara, nyekel bedil tegel, nyekel maling iso.
musuh penjahat iso. Aku bukan musuh maling tak godak, aku kesini pet aku sarungan kok. Urung tak bedil ku ketok dhisik. Wong sarungku jepat. Ya pancen tak duwe ilmu nyekel maling kok sing paham iki lho. Pak sapa jenengmu? Pak Kris. Kris sing biasane mbayar kuwi lho. Mau cash apa Kris? Oh Kiris to kleru berarti. Iki sapa jenenge Pak? Bagus Dwi. Wah kok bagus-bagus so Dewi ya. Justis. Nyekel bedil AK berapa? AK berapa? 47. Ngono ya iso, aku nyekel tok wis keter. Mergo pancen yo nek ilmune dhewe-dhewe ya. Artinya kabeh duwe ilmune dhewe-dhewe. Halah nyekel bedil tegen iki kok nyekel mic terus nelekku ngaji jajal iso apa ora? Ya gentidek sing keter. Kula matur napa niki? Nah, iso ora Pak Kris? Artinya pancen yo wonge padha bentuke, sing bedakne iki gemblenge ruh niku beda-beda. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi mengke sing dadekne larang anake jenengan. Mengke yo garek jenengan gembleng napa cara software iki apa? Niku yo dadi Samsung apa dadi iPhone apa dadi Xiaomi ku yo manut isine aplikasi apa. Nggih napa mboten? Padha-padha duwe brimone, padha. Brimo kuwi lho roh Brimo apa ora? Aplikasi kuwi lho. Nah, sahabat BRI kabeh kok. Ngangsure kan kok kono sampean. Nah, tapi duwe Brimone to. Aplikasine ya padha sing gare beda apa? Saldone. Enek saldo sing gak sopan, enek saldo sing sopan. Sampean pengen saldone, pengen Brimone sing sopan ora? Lek pengen saldo Brimo sing sopan, berarti yo entekno duitmu wingko sopan. Mohon maaf rekening Anda tidak cukup ngono. Padha-padha kabeh menungso kuwi padha. Mulane jenengan ngomong kiai mbek menungso ya padha ya pancen iya. Masuk Kanjeng Nabi mbek sampean ya padha. Sing bedane napa kok Kanjeng Nabi dipun peringati ulang tahune, sampean kok ora patek. Sampean ulang tahunmu kapan ya lali kok sampeane. Lahirku kan dina apa ta Bu? Ya mbuh kok tak aku. Kanjeng Nabi mergo berjuang krana Gusti Allah taala nyebarne agamane Islam. Beda karo awak-awake dhewe ngenten iki, ngoten lho. Beda. Tapi Kanjeng Nabi ya menungso padha kaya awake dhewe sing gare beda niku ruhe, jeroane. Ngoten. Lah carane gembleng jeroan pripun Gus? Lah niku wau, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Nek iso dadi wong iki jabane apik jerone ya apik. Konsisten komitmen. Lek gak komitmen gelakne wong. Lek gak konsisten jaba jerone gelakne wong. Aku ndek ingin ning Kertosono. Marung bar kok Lamongan niku sopir ngantuk cek jam 1:30. Wis engko diterusne jane setengah jam ya. Leren nosok iki lho ning Braan. Braan niku totok-totokan Purwasri niku lho Bu. Cara nganan ku ning Jombang, cara ngiri ning Nganjuk. Marung ning kono nek cah wedok ayu. Tajak kenalan kene iki lanangan normal lho. Bodine ya masuk aku ya ngono. Daleme pundi lho? Nggih mriko. Nggih mriki mawon Tosono. Paring asma sinten lho Mbak? Suarane ya wedok persis yo. Paring asma sinten? Asma dalu napa siang? Lah iki. Lah kok enek dhewe-dhewe. Lek dalu ngenten iki nami kula nggih Cynthia. Cynthia. Lah begini Waluyo. Lek bengi ngene iki nyambut gawene napa? Lek awan nyambut gawene ya angkat-angkat ngene tebas tebu ngono kae. Lah lek bengi nyekeli kodhok ning jero kathok jene. Kena gigi uang kembali. Lah kok jadi-jadian tibake. Ayo nang kukut le sak diuntal wong ki wae engko. Halo. Karena dia tidak konsisten. Antara ruh dan jasadnya tidak konsisten. Mulane pembangunan jiwa itu ya penting.
Dadi wong apik njaba jero niku ya penting. Masyarakat iki lek pengen guyub rukun, Pak. Dadi wong apik njaba jero. Abot aku roh, tapi bukan tidak mungkin. Sing gare geger ning masyarakat iku apik ketoke tapi ning burine bakno ora apik. Apik ning ngarepe wong, tibake ning burine ngrasani, akeh ora. Ning ngarepe kaya alus-alus ngono. Tapi mbasane burine ngrasani ngelok-ngelone akeh ora. Pas wae nyilih duit kaya loman kaya alum-alum, pas nyilih duit lho, Bu. Pas nyilih duit kaya wah ya Allah, ndang ton. Piye kabare sehat murah? Sama ya nyati silaturahim pengen roh kabare wong kene nomor 3. Nggih niki anu lek nek duit sok Senin tak balikne. Kaya alus-alus enak ya ngono ya. Tapi mbok iso ditagih malah luwih galak wong enek ora? Enek wong kudunge coklat. Grumbul ning tengah nggawa gendera. Nah kok malah didone malah. Halo. Saya geger nih masyarakat yo kuwi. Mulane selama masih ada orang yang tidak benar-benar baik nih masyarakat, gejolak masyarakat rupa tukaran kuwi ora bakal akur, Bos. Tenanan wis polisi wis ra ngatasi iki. Wong nyilih alum terus mari ngono tagih luwih galak polisi ra ngatasi. Ora patek wani lho polisine diutangi yo akeh kok piye to iki. Pak Kris. Oke. Aku rawani nang ae Gus, lha nyapa utangku dhewe ya akeh masalahe. Wis angkat tangan, aku dhewe angkat tangan utangku ya akeh. Halo. Dadi wong sing komitmen tenanan. Abot iya. Musuh terbesar bangsa Indonesia bukan musuh dari luar. Kalau pun matur toh. Kita itu gak mungkin diserang Israel, ini ora mungkin. Iran di rudal mlebu rene ora tedas, Bu. Mlebu ates sih lho. Ora mungkin mlebu ana reja rudal ala dadi bakso. Lho ngaku roh ning pasar watesane bakso rudal kok. Ya ora? Oh iya. Enek bakso granat. Wong beci lho, weh. Lontong karo seng dipangan. Ya ora? Kudung coklat kan lho kuping gajah dipangan pas bodo. Sing gilani neh malah wong pojokan kae, telek kucing dipangan. Jajan lho, Bu. Jenenge apa? Telek kucing. Ini malah ning Nganjuk malah luweh nemen, opak upil. Dadi upil kalau dadekne opak. Israel wedi to, Pak. Jadi faruhu rajonila, maka asah ruh panjenengan. Aja nemen-nemen lek anu. Lek maksiat ya enek watese ngoten lho, wayahe ngaji ya ngaji ngoten lho. Dadi ben ruh iki ora reget nemen-nemen. Mengko lek reget nemen-nemen ngoten niku lek ngumbah kesuwen. Ruh iki koyo klambi lho, Pak. Klambi niku lek bar jenengan damel koyo ngene iki lho, Bu. Jenengan damel nglesot teng radosan. Lek radosan dirada resik. Ngesakne kula sing ning lemah-lemah ngoten nika. Damel lemek to niku nggih, kloso to nggih? Gawe kloso, legak wingkul little body. Silite gatel kelebon wedi. Nyapa to yo? Anu lebu iki meng. Ora gawe kloso yo ora roh nek klosone tibae. Lek wis kena wedi terus reget kira-kira dugi griya langsung jenengan lempit lebokne lemari apa mbok kum dhisik terus mbok ucek mbok umbah lagi di PP garing lagi dilempiti ayo. Apa langsung dilebokne lemari apa diumbah dhisik ngono wis diumbah. Lah arwahe awake dhewe ning baline Gusti Allah nggih ngoten niku ngono lho, ora langsung mlebu surga, diumbah dhisik mergo ruhe cek kotor. Ya wis neraka mbuh pirang tahun ra roh, ya garek tingkat kekotorannya gimana. Lek regete gak patekne ya ukur-ukur dikumno mandak dikai deterjen sithik terus resik PP mari ngono lho. Tapi lek regete nemen ya dikum, diitek-itek, diucek, sikat, diolak-alik. Mergo regete pol. Lek cara pancen saat mlebu neraka kabeh ya aja suwi-suwi lek iso. Dosa ya dosa ning ya aja terus bendina. Ya kala-kala ngono ae. Kan kita nggak mungkin menghindari dosa toh Pak. Ya panggah nglakoni.
Kaya aku ae yo nglakoni kok jikan. Tapi tak dilikne ben ra konangan sampean. Nyapa tak pamerne goblok ya aku mamerne dosaku. Yo tak pepek dhewe. Dawuh Kanjeng Nabi kulu ummati mu'afa ilal mujahirin. Kabeh umatku di ngapura Gusti Allah kejaba sing mamer-mamerne dosa. Mulane nek duwe dosa ora sambok pamerne ben gampang di ngapura. Ya ora? Tapi dosaku yo ora akeh, ya akeh ngajiku sampe ibadahku. Kaya ngene iki yo duwe dosa kabeh, cara akeh yo ora tak omongne. Aku yo duwe dosa sampean yo duwe dosa, bedane yo akeh mbek sithik ngono ae nggih ta. Kaya mungguhmu aku ngene iki dosaku akeh apa sithik. Nggih pun cekap semanten atur kula wonten lepate nyo. Jere kasune beji kok dilawan. Ya ulang-ulangane kami tuwane to bilang. Sing ngulang yo sampeyan no. Ya Allah, tapi wong Kediri niku seneng ngaji. Niki wau jam pertama kula ngaji riyen. Rencana ning Bundu Semen. Terus akhirnya mboten sios kula geser teng Ngreca. Ngaji teng mriki. Ning kono jane ya wis kesusu ndang wis ngono. Nyapa pengen ndang mudhun. Ndang ning jeding nguyuh. Ngene, gak iso nguyuh Mas. Lah panitia wis bupuhi no. Nguyuhe kok ning kono ae aku ya ngono. Lah kok tekan kene lah kok pola al-badru alaina. Lah iki langsung munggah ki. Nggih Gus. Lah transit tebih, mboten teng mriki transit teng mriko. Lah iki dadi ya Gus baru ngaji dalam keadaan kepet nguyuh. Mana ket mang yo ngene-ngene ae. Wis ki engko lek cara ketok bocor ngono berarti ya kami tua ngumbah. Kok langsung diunggahne batinku. Sirku yo nguyuh sik. Anu le nek gane jeding ya ning kuwi lho, wit-wit tebu lho lek aku tak. Lah aku cawike piye gawe obat aku ya ngono. Heeh diobat tabitne. Ya Allah, karek guyon Pak nggih gak apa-apa ya. Dadi ruhe awake dhewe ya kaya klambi niku lho Pak. Lek regete nemen ya ngumbahe ya nemen. Mulane ya lek regete aja nemen-nemen kalau dilempiti resik terus lagi dikek lemari. Lah lemari wi surga. Lah awake dhewe iki asline penduduk surga to, Bu. Awake dhewe iki penduduk surga, KTP-ne awake dhewe iki kelahiran surga asline. KTP-mu kelahiran ndi, Pak? Beji Wonorejo kleru. Sensuse kleru. Aduh KTP-ne surga lho, Mbah aduh asline wong kono. Mulane Quran niku lek nyebut awake dhewe ya bena Adam, anake Nabi Adam. Mergo awake dhewe putune Nabi Adam. Lah Nabi Adam asline iki surga kono kok. Hawa ya surga kono. Lah KTP-ne surga kono. Kok mlebu surga kleru, balik ning surga. Balik awake dhewe mudik. Esuk balik ora ya mbah muga-muga ya balik tenan. Ngono lho, dong. Faruhu rajiun ilallah. Masalah roh kembali ning Gusti Allah. Sing nomor loro wa amma ma huwa li nafsi fa amaluhu. Sing balik ning awake dhewe napa ngamale awake dhewe. Dunya niki apik apa ora? Nek apik, kok ya bekasne barang apik lho. Barang apik iki rasa mbok akoni, diakoni wong akeh. Barang apik kok diakoni dhewe. Barang apik sing ngakoni wong akeh. Mulane mudin-mudin ngene iki pas budalne jenazah, menika Pak Slamet sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Wah, jajal wong siji apa loro jarak. Awon ngono jajal, wani ora? Wah, lek gak dibacok karo bojone wae. Yo sae, nyapa? Ketika dia meninggal dunia, kok dek wong soleh, mbok kiai, mbok sapa, berarti dia tidak punya potensi untuk maksiat lagi. Paham ora? Pamane, kami tua iki umpamane bar ngaji iki terus bar iki mati umpamane. Ora umure dawa muga-muga iki contoh. Lah bar ngaji kok terus mati yo wong ndrowedhek wong e. Iki tekak-tekane matek-matek dhewe to kok. Lah ketika jenengan bar ngaji kaya urip-urip lak rono to, Mbah. Urip jenengan lho. Kadang ya apik, kadang ya semangat ngaji, kadang ya ora, kadang ya ora. Lah kok pas bar ngaji, bar mauludan, bar selawatan karo Gus Baru kok umpamane lho.
Lah, berarti kan dia meninggal dalam keadaan bagus. Arep maksiat neh, wis ra iso lah wong wis meninggal. Lho, apik berarti. Mulane muga-muga Mbah Kasun husnul khotimah. Ya. Susah wong ki. Ki tenan apa ora to ki? Lho Gus, umpama tukang maksiat Gus. Maksiat ya ning kono, ning komplek Rian, ning Guyangan, ning Semampir, ning Kandhak. Apal kene langganan kok padane. Ngaji, Bos. Kene ngajine tekan ndi-ndi. Malah jadi cah nom-nom maca komplek Rian tegus tuwek-tuwek. Tau rono kaya kae. Nek kono maksiat, nek kene kan maksiut to. Nek pojokan kae ngaji karo ngene. Siut. Kalau orangnya itu tukang maksiat kok terus dia mati, ya apik. Berarti dia gak iso maksiat neh. Lho, jadi dosane ra akeh. Selama dia Islam. Berarti cara jenengan ditakoni, jenazah niki sae napa sae? Jawabane sae. Lah kesolikan niku kudu diakoni. Diakoni wong liya. Mulane jenengan kudu nyekseni saudarane panjenengan sing tinggal niku sae. Amale awake dhewe dikekne sok jekan tapi ora saiki. Ora saiki. Mulane amal apik sing rupa ganjaran kuwi ya rada abot, nggih napa mboten? Abot, Bu. Amal apik rupa ganjaran niku rada abot. Mergo ijolane surga mbek neraka. Oleh elek ya neraka, oleh apik surga. Tur wong saiki kabeh surga mbek neraka ya ora patek wedi ya. Aku tahu nyeneni cah nom-noman ngombe di bantah. Le, nggih Gus. Mulai ngaji kula ning perapatan kene cah nom tak jago ki. Kok pagah ngombe atau lele. Ya, dawuh jenengan pas ngaji nika urip mampir ngombe. Akhirnya aku ya ngombe. Kowe engko lek ngombe ki ombenan setan. Lek mbok ombe kok setan ngombe apa? Lah jenengan kok iso ngabari apa dulure setan ngono ah? Ora ngono, iku lek mbok ombe terus mlebu neraka. Koyo tau rono ae. Piye? Dibantah mbek cah nono aku klekep ra iso nyemauri ya. Lha wis ora percaya surga neraka lho Bu, arep piye? Terus aku mbok kon gendahne ya ora iso lho, aku ora tau rono tenan lho. Mudine di mudine. Mbah Mudin di Mbah Mudin. Wong paling megel nih sak desa kuwi jenenge Mudin. Wong Mudin iki jenenge, wong paling kemeruh iki Mudin tak omongi wae. Sing tak ulang sampean padha uripe. Lah Mudin mulang wong mati. Ngono sapa kowe jenazah Kang Slamet sujune jenazahe mayite ra nyemauri. Juga Pak Mudin ngono sujune ora. Yen awakmu ditakoni mungkar nakir aja wedi aja kumeterku ya makhluke Gusti Allah. Wah wicara gelem ngomongno jenazahe nyemauri. Cangkemmu meneng Den. Iki ndredeg Den. Malaikat kedeni wong. Mudine dhewe ki ora tau petuk malaikat mungkar nakir kok piye. Lah pancen ora tau rono kabeh lho. Ganjaran ya ora ketok. Dosa ya ora katon, ora ketok nggih napa mboten? Tak critani surga neraka aku mbok omong umuk. Ya pancen iya aku ya ora tau rono. Tapi sing ngabari iki wong sing wis tau rono Kanjeng Nabi Muhammad tau rono. Lah awake dhewe sing ngaji-ngaji kan ya garek ngutip-ngutip tok to, Pak. Dawuh Kanjeng Nabi surga ngene. Dawuh anu surga ngene. Paling ya ning Quran kae. Jenis surga iku ya jannatin tajri min tahtihal anhar. Surga kuwi omahe apik-apik rumah panggung. Terus omah-omah ngisore enek bengawane ngono. Mergo wong Arab sing dijak koyah jagongan. Ning kono banyu angel, omah iki elek-elek. Udan wis setahun ping pisan ping pindho iki banyu niku angel, makne surene surga. Omahmu wingi sore langsung enek banyune, penak bayangane. Delalah aku nyeritakne ngene iki pas wayahe ngaji ning Solo mbek Semarang.
Pokok Pak Bu jenengan mlebu surga, omahe jenengan mungkin ngisore nek banyune. Nggih pun kula mboten sios mlebu surga lek nom. Lho, lha nyapa? Lah omah kula saiki pun banjir rek. Ora sida. Nek kono ki woh-wohan akeh. Ngono. Tak critakne wawan model piye ning kono akeh. Musuh wong beji takok gedang kluthuk wonten apa mboten mriko. Ya surga ya aneh-aneh lho, surga niku widodari ayu-ayu kok. Ayune ayu tenan, serit ngono. Dhuwur linyir apik kaya Miss Universe. Ora kaya golongane Sulastri, Sumiati, Khairatun, Khairiyah kuwi ora. Supini barang kuwi ora. Nek wong-wong ngene kan ayune mergo wedhak to. Nek wedhake larang ya natural. Ora natural, natural. Rodok muncrat sithik curang. Nek wedhake FIFA nomor 4 ya ndemblok ngono tok. Wedake engko ya kadang ya pon, kadang kliwon, kadang wage. Paing semetro. Metro lak wedake mbokmu. Semetro 2000-an iki metro wina. Halo. Halo. Lah wong wajahe putih-putih tangane ireng-ireng kok. Kuwi cara buka kudunge kok kaya gulune ireng kuwi ya. Tapi sok jenengan ten mriku ayu tenan, ngono lho. Tapi sok ning kono, nek amale apik. Lho pancen amale awake dhewe sok balike sok jan. Ning surga iki dhuwure 50 dirok, sak dirok niku sementen lho, sak dirok niku. Dadi wong surga kuwi dhuwur-dhuwur. Dadi kaya aku, Mbah Kami Tuwa, Pak Rosid, Pak Polisi, sok dhuwur aku sok. Dhuwurku 20 meter. Wah, kowe mesti angen-angen kowe. Yo. Lah 20 meter lha engko ngonoane sak pira? Rasa mbok angen-angen paling ya sak wit iki paling. Wis mbuh ra roh. Yuh katoke terus sak pira kuwi? Alah angen-angen mok pangah rono wae. Halo. Ngene iki tapi ya urusane amal. Ade ra roh. Padha ora ngertine kula sing ngaji urung tau rono ning kene ngaji nyinaoni dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi kabare ngono. Lah Kanjeng Nabi tau rono nate pas Isra Mi'raj. Mulane pas rejepan nek mulut ngene iki ya muludan pas rejepan Isra Mi'ratan nggih napa mboten? Mergo Kanjeng Nabi nate mriko. Lah Kanjeng Nabi Muhammad iku shadiqul masduq. Wong sing bener omongane terus dibernerne tiyang kathah ora tau bujuk. Mulane Kanjeng Nabi kedah gelar namanya Al Amin, kena dipercaya ora tau bujuk blas. Ya akhirnya ade percaya. Ngono lho. Ganjaran dhewe yo cek sok ade ora ngerti. Nyapa ganjaran dikene besok, Gus? Mergo lek dikene saiki donya rusak. Ah wis tau tak angen-angen iki. Nyapa ganjarane ngamal ngibadah kok dikene sok, Gus? Mergo lek dikene saiki donya rusak. Lah omongi wae. Wis rasa adoh jamaah salat kuwi. Umpama sampean protes kalih kula, Gus. Wong-wong do ora patek semangat jamaah salat, Gus. Nyapa ya ganjarane cek sok. Nek kon tahlilan ngene tanggane budal, Gus. Mergo mulih langsung nangking berkat. Sampai dadi lagu bapakku NU ibu muslimat kang masku Mbak Yu melu NU pancen nikmat ngalor ngidul lho asline kuwi lagune asli nggawa rahmat ning mergo Pak wong beji Wonorejo rupane kaya takir berkat sumega kabeh akhirnya ya nggawa sampai jadi lagu dah. Wih mas yo jarake 2 kilo 7 kilo udan deres bledek kok undangan tahlil dibudali long teko duk iki wis enek wedange lho Pak. Minimal teh Rio. Lek rada sugih ya rada enak lah ngombene. Rokok ya sak lir. Kurung sotone. Lek gak rawon mulih cek nyangking tahlilan masya Allah ora tau sapa masjid budal njajal jamaah maghrib cek rame akeh wong longgar ngisak rodok suda subuh rapatek duhur alah ya imame kuwi tok lho aku tau ngadani duhur kaya wong cilik karo masaku adan ya dhewe pujian ya
dhewe komat ya ngimami ya tak makmumi. Dadi aku ya maju mundur ngono. Lho imame aku makmume ya aku kok piye kowe. Ya kowe wong kentuk ngono to lho delok dodokan. Abot masamu. Ngene akhire ya pujian kuwi rada nyemoni tanggaku. Sapa wonge ora gelem jamaah salat mongko ora oleh 17 derajat. Sing ra gelem jamaah salat ora oleh 17 derajat. Sing gelem ya oleh 17 derajat. Tanggoku nyemauri ya ra oleh ra patheken. Lah kok pujian malah padu karo tanggoku aku. Mergo 17 derajat, ora ketok rupane 17 derajat kaya apa. Jajal cara pujiane tak ganti. Sapa gelem budal jamaah salat mulih nggawa 17.000. Kira-kira budal ora? Budal. Wong pilihan-pilihan 50 ngono tok ya budal kok. 20 lho budal. Sampeyan terus protes, Gus, mbok yo ganjarane salat iki diketokne rupa duit. Ya wis tak sampekne malaikat umpamane. Ban aku golek malaikat petuk. Kat malaikat, nggih Gus. Jajal ki wong Wonorejo iki lho do usul. Salat iki pengen dirupakne duit. Jajal aturna Gusti Allah, ya salat kuwi tok ae sik sementara liya-liyane nyusul. Angger salat wis sak salaman 100.000 insyaallah wong beji Wonorejo budal kabeh aku. Akhirnya ya diaturne Gusti Allah, Gusti niki wong Wonorejo beji pengen ganjarane salat kontan ning donya sak salaman rupa 100.000. Oh ya wis, pengumuman kagem masyarakat kabeh sak donya atas usulan wong beji Wonorejo salat sak salaman ganjarane 100.000 langsung ning ngisor sajadah. Wis, tenan niku gayeng niku. Lagi sak salaman qobliyah subuh 100. Subuhan sak salaman 200. Salat duha petang salaman 400. Saisuk lho soleh 600. Duhur qobliyah ba'diyah sampai duhuran 300 700. Ngasar qobliyah tok gaene ba'diyah berarti loro piro wisane berarti 900. Maghriban karo ba'diyah 200 berarti 1100. Bener ya? 1100. Terus mari ngono ngisaan qobliyah ba'diyah ngisaan sak salat sunah tahiyatul masjid 400 berarti 1500. Sedina det lho 1500. Wah, kuwi ning sawah prei. Bakulan netek ya prei, budal ning pasar ya prei. Polisi ora nyangok paling. Tentara muah budal. Wah, lha kok wis gak dadi kami tuwa neh ra kere aku. Amit tuwa nganjah pira salat ki lho karo cetha sedina 1500 kok 1,5 juta. Pak polisi kae wayahe nyekel gak aku leren lah dadi polisi awet wingi. Lah pengumumane Gusti Allah gak merungokne to. Sak salaman 100 sedina lho 1500 kuwi cara 30 dina wis ketok 45 juta. Aku saiki wis salat los aku saiki. Wis ra nek polisi, tentara ya moh. Ceramah ya prai. Anu Pak Rosid Maragus ngapunten Gus mengke dalu katuran pengaosan teng Beji Wonorejo. Wah, mboten kula pun mboten nampi pengaosan sakniki kula salat los kula. Lha karo ngeten lho Pak Rosid, logika mawon Pak Rosid. Lha ngeten iki sedina det iki lho 1500 Pak Rosid, cetha karuan. Pengajian ngoten niku oleh pira ya ora patek cetha. Kaya kingko digawani pira aku ya ora roh kok. Ya aku ya ora tau ngarani tapi ya pantese. Nyapa? Apa ku huyuhe nyapa to iki? Halo. Loh, mergo ketok donya rusak, Pak. Sing nandur ya ora enek, polisi ya ora enek. Pamong ya mah budal. Gelem dadi kami tua. Prei. Nggih napa mboten? Donya ora mlaku ta omongi. Wong nandur ya ora enek, Pak. Wong bakulan sayur ya mah. Lah wong duwite wis cetha bar salat ngono kok. Nggih napa mboten? Donya ajur Pak. Jadi kok ganjaran dikene esuk enten napa to Gus? Donya iki lho ben kondusif, ben wong panggah kerja, panggah nandur, nggih napa mboten? Pak polisi yo ben panggah dadi polisi ben nyeker maling apa nek kasus apa wis ben diurusi kono.
Lho, dadi donya iki ben panggah kondusif. Jemahan kok budal ngarep dhewe oleh unta. Unta ben jemah. Sak wulan jemah ping 4, berarti sak wulan unta 4. Setahun untane 48. Lha omahe lho sak lir iki tok dolan. Lha setahun unta 48 lar mbok endi? Endi? Pokoknya kesel dengan nimpali kletong unta itu ora kesel sampean. Ya didol sing gelem nuku sapa lho kabeh wong diunta. Sampai arep macak arep jemahan ngono diloreng karo bojone. Nendi arepan? Ya jemahan tebu. Rasah kesel aku nimpali kletong unta. Ya untane ketok rupa unta tenan. Nyapa kok ngonten Gus? Mergo ganjaran iki ben besok oleh maring besok kemawon. Pas wayahe teng akhirat kemawon. Mulane iki lho wa amma wa li nafsi fa amalu. Amale ben balik ning awake dhewe tapi besok lewis ninggal. Sing terakhir wa amma walidu tifajismuhu. Lah jasate awake dhewe iki balik ning lemah malih. Dipangan set, udet, dipangan cacing. Mergo pancen adhe digawe saka lemah. Minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saka lemah adhe digawe, sok ditandur neh ning lemah. Terus ditukul neh. Mulane enek lagu to Mbah Wali Songo. Adhe ora paham mergo gak enek penerjemahe zaman semono, tapi apal kabeh jenengan wong laki lagu Jawa anak-anak. Turi putih, turi ditandur ana cleret tiba mbok kira kembange apa mbok kira apa mbok kira. Ya selawatan kuwi ya. Ya sallallahu Nabi Muhammad. Turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung plung nyemplung ya plung mbok kira kembange apa. Sallallahu Nabi Muhammad. Tangan diangkat kabeh. Turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok kira kembang apa. Turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok kira kembange apa. Kira kembange apa kira. Salatullah bareng-bareng. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji sesuk yo ngaji. Ayo manut para kiai. Gigi wetan kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji sesuk yo ngaji. Ayo manut para kiai. Ayo manut
Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Disangkas. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tanduran kembang, kembang kenangan ning jero kuah, tumpakane kereta Jawa, rada papat rupa manungsa. Tanduran kembang, kembang kenangan ning jero kuah, tumpakane kereta Jawa, rada papat rupa manungsa. Rada papat rupa manungsa. Rada papat rupa manungsa. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Turi putih niku ya jenazah sing diulesi putih niku ditandur ning kebun agung. Kebun agung iki pundi? Kuburan. Ana cleret tiba nyemplung. Urip niku koyok petir, cleret cepet. Jadi nyapu kok cleret petir. Mergo urip iku cepet. Urip lama dijalankan, tapi ketika sudah terlewati kok gelis ya. Dunia niki lak mundak cepet Pak. Biyen rumah saku ya anakku ya lagi lahir tak gendong saiki wis mlebu TK. Biyen rumah saku ya cek TK saiki wis kuliah. Nggih to? Biyen rumah saku cek cilik saiki wis mantu, nggih napa mboten? Aku umur 31, rumangsaku ya cek kaya umur 17 kok. Rumangsaku tapi. Kok wis tuwek ya aku 31 kok ya wis tuwek aku ya. Julaya bangkeanku aku ungki ngono. Wis tuwek kan tengere lungguh ra patek suwi kan ra patek kerasan. Wong tuwek tengere wis mulai tuwek jenengan tengere siji Bu, lungguh suwi ra patek kerasan. Bangkean kudu kemeng. Nomor 2 gampang nguyuh. Lah aku kok gampang ngemel kebet nguyuh. Nggih napa mboten? Gampang nguyuh to, Pak. Iki sampean paling ya kebet nguyuh lagi paling. Nguyuh bareng Pak ya. Oh. Cekel-cekelan lambene. Gentenan. Kok iso cekel-cekelan. Tanduran kok pari piye to iki jane. Lagune iki lho, nandur pari lak wong kene. Tanduran kembang kenongo ning jero gua. Nyapa kok kembang? Orang itu hidupnya itu harus didedikasikan berbuat baik, yang perbuatan baik ini seperti kembang. Maksudnya pripun Gus? Harum namanya. Mulane pahlawan itu harum namanya. Para pahlawan kemerdekaan yang kita peringati ini sudah meninggal Pak, tapi namanya masih bersinar. Pahlawan Jenderal Sudirman ikut jadi jenderal mulai perang belasan tahun, jadi panglima besar usia 29 tahun. Piye? Umur 24 wis mulai jadi jenderal, jadi panglima besar umur 29 tahun.
Dajal, anakmu umur 29 tahun cik nyapo nih. Meninggal di usia 34 tahun. Loh, cik enom. Tapi sampai saiki hampir semua kota ada Jalan Jenderal Sudirman. Nggih napa mboten? Nggih. Harum namanya, wonge wis gak enek. Tapi dia sudah mencetakkan sejarah yang bagus, cerita sing apik akhirnya yo harum namanya. Gus Dur gadah Romo, gadah bapak namanya Mbah Yai Wahid Hasyim, putrane Mbah Hasyim Asy'ari. Usianya meninggal 38 tahun. Jek enom, 40 rongono, tapi prestasinya luar biasa. Jadi Menteri Agama 2 periode zamannya Pak Karno, pembentuk BPUPKI, pembentuk Pancasila, apa neh, bentuk apa jenenge wi, dadi wong sing pengurus PBNU barang. Akhirnya sampai saiki ya jenenge teng pundi-pundi teng radosan wonten Jalan Wahid Hasyim. Usiane 240. Sampean usia pinten, Mbak? 46. Berarti wis kelewat. Ya Allah. Usianya muda Bu, tapi kadung iso gawe kembang niku lho, tandurane tanduran kembang. Urip kudu harum namane. Tumpakane kereta Jawa ruda papat rupa manungsa. Wis ditandur tapi kembangnya tukul, artinya masih kuwi wis ditandur tapi tetap bersemi apik jenenge. Loh, jasad kita itu kan ndak awet semua toh. Kula ya ora nom terus ngene iki. Gitu jenengan juga sehat terus ngene iki, esuk ya bakal ninggal kabeh, tinggalono cerita sing apik-apik. Mergo jasad iki esuk bakal dipangan set. Sing diopeni ya njaba jero barang. Nyapa mliliki aku kabeh nyapa ya. Pane ora rada emosi no karo aku. Ki kemerdekaan aja dadi mati piye to ki. Nggih mempersiapkan ben koyo pahlawan iki lho awake dhewe. So cara ninggal sak wanci-wanci meninggalkan kendangan yang bagus. Adongane muga-muga jenengan sok ya husnul khotimah kabeh. Amin ya robbal alamin. Tak dongakne masyarakat Bejiwonorejo umure dawa kabeh. Dadi sak donya mati wong kene urip dhewe. Ora nek sing wani ngamini deh. Mergo nyapa jisime awake dhewe ditandur kabeh. Yang sisa hanyalah tanduran kembang. Wis jam 11 langkung. Aku tak sedekah, tak ngekei duit cah cilik-cilik. Enek ora sing pengen dikei duit? Saya tak ngombe degan sik ngelak. Bismillah. Alhamdulillah. Kita serengat lagi. Ya, cah Blitar. Oh, saya kari saya gila. Coba salah sijine iki lho, enek ora iki? Oh yes kowe ae. Sampeyan ning kono ae gak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Febri. Namanya? Febri. Febri. Nggih. Lanang kok Febri? Sinten, Gus? Nama lengkapnya Febri sinten? Febrianto. Febrianto. Ya ora diceluk Yanto ae. Piye to? Bapak kula ya, Gus. Loh, oh Yanto bapakmu to? Nggih. Seprone Pak Yanto. Di Pak Yanto pun di Pak Yanto. Derek ngaji. Mboten enten. Pun kamudut. Oh, wis kapundhut bapake. Nggih. Wah, malah keduson karo Pak Yanto aku. Pak Yanto sinten namine? Pak Yanto. Kita. Pak Yanto? Kita. Kagem Pak Yanto, Bapak Mas Febri, Al-Fatihah. Pun dangu to ninggale? Pun. Sudah berapa tahun? Supi, Gus. Sampean cek kelas piro? Kelas tunggal SMA. Gak wi lho pas ninggali bapake wi lho. Kelas 3. 3 SMP. Nggih. Lagek no berarti. Nggih. Oh, sampean kelas piro to ki? Kelas tunggal. SMA. Nggih. SMA napa SMK? SMP. Apa SMA? Tepundi niku? Kalen.
Lah sekolah ning Kalen ora teles to lho. Sunan Kalijaga. Lah ning Kalen iki oh, Sunan Kalijaga ini yo coba singkat to le. Nggih. Kan yo saya mau ning Kalen golek iwak apa piye? Nang Sunan Kalijaga. Adoh to kok kene. Mboten. Sampean anu omahe pundi? Aku. Pagu atas. Nggih. Iki Kilen. Cidek kene ta? Nggih. Oh gandeng kene iki. Nggih. Numpak apa sampean melampah? Melampah. Mbah, dadi karo ibuke iki sampean. Mboten ambek ricange. Gak mesti uripe saiki lho karo ibuke. Nggih. Urip karo rencange sing ngopeni sapa? Uripmu saiki lho Le karo sapa? Ambek ibuke. Ndi ibuke pundi melu ngaji ora? Mboten. Teng griya. Nggih. Anu nyambut damel napa ibuke? Mboten double apa? Mboten kerja. Lah terus uripe piye? Maksudnya ragate urip kok ndi lho? Masih. Oh masih sing kerja. Nggih. Masmu kerja apa? Kerja bengkel. Bengkel mobil. Gadah bengkel piyambak apa melu wong? Dari tiang. Tiang melu dadi mbak anu buruh bengkel. Nggih. Tunggale piro Mas Febri? 5. 5. Sama nomor 4. nomor 4. Ya wis sekolah sing tenanan. Laki-laki harus berani bertanggung jawab atas hidupnya sendiri. Dan iso awakmu ya sok bakal ya kerja ngono lho. Nggih. Cita-citamu dadi apa Mas Febri? Melu masih. Melu mase. Nggih. Nek melu mase yo saiki udah budal rono. Kok mbok cita-citane barang nyapa? Wis ndang melu ngono ae. Wis rabi purung to Masmu iki? Dereng. Dereng. Sakne barep to iki. Nggih. Anak lanang barep tinggal pake. Alah kuwi ngalamat rabi tuweke iki ngono. Lah wis rabi ngopeni anak bojone lho. Pokoke ngenteni ade-ade mentas dhisik. Ha nggih no betul. Salam nggih Masmu ya. Nggih. Ya wis ngomong ngaji tenanan ora? Jarang, Gus. TPG? Ah mesti, Gus. Lah kok ora mesti gitu iki. Lah tak bedheki bab ngaji masalah iki. Usai siji SMA. Kadang iki bocah iki sregep ngaji lek SD, SMP, notok, SMA wis moh TPG wisan. Ya, ben tau katam Quran ora? Dereng. Lah iki kasus iki. Jajal diwaca. Al-Ikhlas ya. Mboten dong ya, Gus. Kulhu. Qul huwallahu ahad. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ganti Qul a'udzu birabbil falaq ya. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ma khalaq. Suwe gue. Biyen rapal saiki supe. Qul a'udzu birabbin nas wis dang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kok pakai balik rono ae. Rumah saku ya wis tak sebut nih besan. Qul a'udzu birabbin nas le ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Bah ki spam kul hutok itu rumah saku. Qul a'udzu birabbin nas. Qul huwallahu. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril nas. Alladzi waswaswi lil nas. Minal jinnati wan nas. Wah, ki mumpung urung telat ki ngaji we. Nggih. Mesane pakmu. Nggih. Lah pakmu terus mbok kirim apa lho harapan? Mbok kirim rokok Samsu wis gak iso wisan. Mbok kirim sego tumpang ya wis gak mlebu. Ya kirimane ya kuwi meng Fatihah, kulhu, falak be anas. Pas di SMA lho le. Nggih. Iki aku ora ngomongi aku nyeneni. Oh, gelo apa ora karo aku? Mboten. Gelo ndang mulai. Dereng Gus mulai sangu. Ya, Fatihah Hindal Fatihah ya itu toh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya ora salah. Tapi duduk kuwi.
malah ngongkon aku Fatihah malahan. Iki piye to iki? Iki piye to iki? Aduh, kewajibanmu lho kok iso dado piye? Oh pagu ya, beda ya. Ya wes. Endi kami tua pagu? Ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Seneng mok kul huwallahu ahad ae. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Bismillah ya terane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Wis kene munggah kene. Cenut-cenut sirahku. Pak Yanto, sepurone Pak Yanto, anakmu tak seneni. Iki demi kebaikane bocah. Wis sekolah to ya. Nih, bathuke. Wis ben rambutmu koyo kawul. Nggih. Suwun Gus. Jane yo cetha jane. Mun Gus. Ora ning kene sampai sesuk. Ya ampun to kaya. Ya wis, ngaji tenan lho, Nang. Njaluk warah golek ustaz, golek guru, belajar Fatih minimal iso maca Quran. Nggih. Ngirim pake. Tak PR awakmu. Sok pokok wis toran karo aku, Sok. Kok sampean wis iso Fatihah kulhu ping 3, kulhu falak binas. Wis ya. Kok golek aku, Gus, aku anak Yanto ngono ya. Anak Yanto. Kok tak tes kok iso sangune tak tambah. Nggih. Wah aku pokok ngaji ning kiwa tengene wates kene sampean kudu aku anak Yanto ngono ya. Nggih. Tapi kudu apal wisan Fatihah kudu cetha kulhu falak binas cetha oke. Nggih. Kudu kulhu ae. Mosok dikongkon Fatihah bismillahirrahmanirrahim al-Fatihah. Aduh ya Allah tobat Gusti wis ngono. Mari sun. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ganteng kowe iki jane. Sarunge medal. Wis sangune wis. Alhamdulillah. Kayak mburi kae yo kotak-kotak kae. Wis ning kono kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelemu salam kaya orasi kebangsaan ngono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Rama Gus. Rahmat. Rama. Wah, iki bojone Sinta iki. Rahwana milu ora wi? Mboten ketinggalan. Main di mah? Wonorjo. Oh ya kene ae. Kula pengikuti panjenengan. Aja. Lho ngikut ning jeding barang mlebu engko. Rasah. Ya wis ndelok tok ae rasa ngikuti. Ngentil kok. Lah kaya kelon mek bojo barang kentil bingung. Nyempil ning tengah. Wae. Tak tonyoni wae kok. Ya Allah enek. Tipis-tipis Gus. Wis menengok. Kelas piro, Mas? Kelas kalih SMA. SMK. Di mana? Kerto. Nyapa wi apa wi? Lho nyapa lho amblek ya apa lho wi? Ngantuk ngono wi. Ning Wates. Nggih. Desane apa Kerto? Desane Wates Dusun Bondo. Lah kok wis bodo urung poso ae urung wis bodo piye iki? Bondo Gus, Bondo. Bodo ya. Mak, Nggih. Pakmu jen nek, Pak. Anu, Mak. Alhamdulillah. Oh, Pak kerja apa? Pak nyambut damel teng SPPG. Oh, anu MBG. Nggih. Terus ibuke? Buke buka warung usaha bakso kalih mie ayam. Awet tahun piro? 2023. 2023 sampai saiki. Nggih. Piye? Kula sing anu
lho Gus, tengerco kalih pojok babatan. Masa supe Gus? Aku lek supe ora mah gak kelingan. Lho ya railing. Warung apa lho mah? Pecel. Bakso kalih mie ayam Gus. Oh iya edeng. Saiki jek buka ye. Saniki jame pun tutup. Sampai jam piro mah? Jam bukae jam setengah 10, jam 10 sampai jam setengah 9 malam. Malam. Nggih. Bisa laris pirang mangkok ngono kuwi? Tergantung Gus. Tergantung piye? Tergantung payune. Wong ki piye to ki? Iya maksudnya ki rata-rata per hari berapa? Sekitar 200. Tenane. Mboten mangkok lho Gus. Lah apa? 1000. Wow, berarti ya payu. Nggih. Piro sak porsi piro 5.000? Maceme kuatah Gus niki. Wow, berarti ada banyak macam ngono. Nggih. Laris pura dino iki lagi laris pura mah. Alhamdulillah laris Gus. Pandungane panjenengan. Kan musime keuangan kecil lagi tidak baik-baik saja kan. Nggih. Ya. Tapi niki disambi kali online. Berarti pemesanan online ngono. Nggih. Kula nggih biasanya ngeteraken daerah Beji ngoten nggih. Oh, sampeyan ono rejane. Nggih. Ya. Berarti anu ya mie ayammu terus diterne ning Papua, Sulawesi no ya iso ya. Nggih saged Gus. Lah ora mampu lho maning kono malong sore wis kecut kok. Mboten Gus, aman kula nggih. Kula akali. Mbok akali piye garingane ngono? Nggih. Oh di freezer, di frozen. Nggih. Iso. Ya. Aku ben kono godhog dhewe ya ta. Heeh. Siap mah. Gila pengumuman iki ndelok online dijual mie ayam Rama. Ambek pentole Rama. Monggo merapat. Piye pentolmu enak ora Rama? Alhamdulillah enak. Oh. Jere Pak Rosid apek jere. Ngawur ae itu pentol sing kuwi Pak Rosid. Iki pentol bakso. Gawe dhewe to Mas Jladrene ngene apa tuku? Jladrene nyelepaken. Berarti anu piyambak. Nggih. Oh, semoga-moga lancar mah. Nggih, amin Gus. Ayo pakmu ning SMP ning SPPG pakmu ya. Nggih. Heeh, wis. Soale kan nggih bantu keuangan, Mbak kan nggih ajenge kuliah soalnya. Mbak Mar kuliah. Nggih. Ah, kesuwen mah rabi ae mah. Dereng cukup umur Gus. Oh, Mbak sampean. Nggih. Mbakmu kelas piro iki? Kelas 3 berarti. Niki nggih pun lulus ajenge masuk kuliah ngoten Arep niki. masuk kuliah. Badhe nunggu informasi. Ditampa apa ora? Nggih. Siap. Pandongane mawon Gus. Nggih, tunggalmu piro, Mas? Tunggale sekawan sing barep pun sedo. Ninggalnya apa mergo sakit? Kecelakaan. Oh, innalillahi. Ya kok dipatekai mah. Sapa jenenge sapa? Agnes Rismayasari. Oh, wedok. Nggih. Wis heeh. Dipatekai kagem mbake Mas Rama Agnes Rismayasari. Rismayasari lahal Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Habesan sampean ngaji ora, Mas? Pripun? Sampean ngaji ora? Alhamdulillah. Engko takon Fatihah kok Al-Fatihah kok ngono. Ora to? Mboten. Ya wis, surat pendek apal to? Nggih hafal ajane. Piye to iki? Lah gak tunggale mangki golaan. Engko takon maca alam taro kok ngono ta? Lah nggih ngoten maksud kelas ini. Ya, alam taro mah, alam taro. Bismillah. Kedawan Gus. Sing winten lho Gus. Ora penak-penak wis ndang. Dadi pimpinan kudu iso sok ngimami sing wedok. Surat pendek kudu apal. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tahlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asmim ma'kul. Oke, lumayan tepuk tangan. Jis. Rama. Cita-citamu apa, Ma? Cita-cita ingin menjadi bos muda. Jis.
Apa? CEO. Wes CEO mie ayam mbek pentol. Kowe gene nunggu to, Mang? Nunggu anu. Nggih. Nunggu bakulane Pak anu. Ibuke. Nggih, dados wangsul sekolah mungkin salin salat terus langsung nunggu warung. Loh, mulai sekolah salin salat ngono. Nggih. Lah kok ora wudu sik piye to iki? Lah salin terus langsung salat piye? Ra ujug yo sak to, Mang, wudu sik to, Mang. Nggih. Wudu sik. Nggih. Nguyuh sik ora? Nggih lak meneh kebelet nggih guyu, Gus. Oh ya wis ya bener. Kan juga mesti kebelet ya ta. Nggih. Oh iya bener Rama. Pinter. Kene, Mang. Maju, Mang. Sangoni. Niki mengke nggih dibeto. Piye maksudnya? Mengke niki dibeto napa salah mriki? Ya, wingi nggone tukang son takonono kuwi larang ya masalahe. Nggih. Para bogo mulih kepruk mbek tukang son kowe. Takono kuwi lho KR audio, mikir go mulih harapan mbek Rama. Cegat mbek tukang genset. Kewoprok kambek sap engko. Rama. Duh, dia to Mas duitku Mas. Iki lho Mas. Ngapunten Mas niki wau mie ayam 3, bakso kalih. Susu ana mboten niki? Dusep. Ndasmu dusep iki ora? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, muga-muga tampa teko lara lunga. Bocah iki muga-muga ora betis. Muga-muga ora ngetengi wedhuse tanggane. Amin. Ojo ngetengi tang wedhus wong iki. Lah ya mbuh ra ro. Nyah ki gawa. Suwun. Ki karo kowe degan wae. Wis kene iki degan mbok ombe. Iki kekno sapa kae jenenge? Sapa jenenge, Mang? Febrianto. Oke. Lah kok malih kabeh cangkem kabeh mah to sakit tapi cangkem, Pak. Sitok ae siji nyilih-milih siji aja kemaruk iki jane menungso apa kethek kowe. Siji ae. Nyah ki tegan gawa. Wis tak ombe. Degan kalian apa nih? Gorengane mboten-mboten to, Gus. Bakul ya masamu. Wis iki kekno Febri iki sampean. Wis ngono. Lah, Dumeh iki. loro. Ya iki tak go mulih dhewe. Lah pancen sugune iki aku ora nggih kuwe kok nyapa wae. Paron-paron Gus. Ora lek kuwi wis kabeh utuh mbok gawa kok. Lah mungkin kalau dum kali rencang. Ya salah mbok dum. Lah niku mungkin to ndamel wong tuane. Ngora tak dum karo iki lagi. Lurah harus didiki kok aku Gus. Ya takono ki lho kami tuwa iki lho. Mboten napa-napa dirasa. Ora oleh kowe ora dusun kene lho men reja kono. Wis nang pamit, tak jaluk neh minggo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun iki. Wis mikir balekno sing duwe kae. Tukang sone ngenteni tenan kae lho. Gek kok digo mulih tenan. Jalukan mikir Mas, degan kowe kecangking ya masalahe. Ya. Wi apa? Lah segare kekno si Febri ya ben pinter. Yes. Mugi-mugi anake solih-solihah. Nih, ngono iki open-opene tah betik-betik ngono kuwi. Pun. Yuk. Istighfar bareng-bareng. Nek lagu kemerdekaan wis borong? 17 Agustus wis borong? Sampun. Wis. Wis yo lagu kemerdekaan ya. Tangan diangkat kabeh mengepal ngene. 17 Agustus tahun 45. Hari kemerdekaan kita, hari Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Bareng-bareng 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka.
di kandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Bagi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, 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 maju. Bareng-bareng Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka. Alhamdulillah, muga-muga sehat kabeh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuafi ni'amika fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dunubana wa liwalitina warhamkum kama rabbayana shighara wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah ya Rabbi, jenengan dadosaken menika daerah Beji Wonorejo dados panggenan ingkang barokah, masyarakate guyub rukun, keluargane sakinah mawaddah warahmah, ahli ibadah istiqomah kesainan, rezekine lancar halal lan thayyib barokah, putra-putrane sholih sholihah gampang anggenipun sowan Mekah wal Madinah. Jenengan takdir setu wonten bejo niku bejo donya akhirat, mulya donya akhirat. Ya Allah Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Kula baru zam-zami undur diri wonten lepate nyuwun duka ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.